goleki kanca, Mas. Saged nggih, nggih. Nduk niken salindri ben ngancani kene. Maka jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene. Kabar pisan impen yen pinuju kekelati wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum sok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang umurnya. Amin. Tambah jembar atine, tambah sabar. Amin, Nduk. Lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng kula lek. Anu tak anteni Nduk, mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Mboten ana apa-apa Bapak ya Nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Sipa ya Bapak ya ndongake panjenengan ya saya kondang saya laris. Amin. Manah. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang saya laris. Amin. Lah Aki. Aku kok Aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Amin. Lah aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene namine sinten Mas Bayu? Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kali Mbak Feni. Semoga menjadi keluarga yang sudah tadi sudah foto sama saya. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga berbahagia selalu, yang penting sehat selalu. Semoga cepat diberi momongan dan bisa terus sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Ya, mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalem Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestungke wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman-seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Yo seniman yo kiai. Sing penting aja serawung iblis. Oke, leres. Apa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong.
Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora ketambung. Oh, nggih. Om Yudo, gimana kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku ngesuwi ndak tahu ketemu sampean nih jane ya aku kangen. Kangen wong tapi lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Nek kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya kaya aku karo Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah ing antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Nanti. Tonyo tenan Super. Wong ngarepe. Iki kudune seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. Kok wong dikaplok dilus-lus. Lho dikaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampe niki moro-moro ngene, dia melecehkanku lho. Melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono malah apa? Lha kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye lho? Lali. Awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya dianggep sing rene sing ngekon sapa? Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan ora ngejak. Pacare nggih. Ora, Pak Cari sing dawuh. Kula pacare. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Cari wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno banjir sih. Apok tenan. Waplok pisane. Iso Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, ya gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Oh, ngaten nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu dianggep Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku yo ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo ora baen-baen lho. Makili Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti manten pacaran. Ya ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra sebelum Mas Fahrul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran. Iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi. Iki mang mbak akeh umpama. Umpama ya. Samane diagem ben Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo pakai blangkon nek ngono. Lah moh gah elek nek ngono. Lah pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, ganjel apa-apa ngono Lah, ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, iki ganjel ngene nimburi ngono. Ya ora wong. Masa nek blangkon kena nggo dangir. Aduh. Ade kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Lah. Ya. Padha kuninge. Ah, cepat kuwi cepat. Nah, Cepat. Oh, alah. Nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, sesuai itu. Wis, lah. Nah, kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusut nggih. Ah, rada dingono saiki. Intotake rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet Lah, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Gagah sing Gagah. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam kaya. Yo, iki moto ya
ora nesu. Ora nesu. Biar menyatu. Silak ngene, silak ngene. Oh iya iki modele anu ki. Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. Ayo, bawa dana kula sedawase. Mas, modal dening kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ora apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Ya, ora turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Pamintaku muniku lambene kaya ku. Piye lah mumure? Mosok wis ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas itu. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimas itu mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enek jarene nganggo drama ngono iki ora omah aku tresna tenan jare ngono kuwi ayo jare Kosek lah. Ora apa-apa ya wis jare. Omong sik. Jare. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye rasane piye? Piye rasane piye, Dok? Allah, sewepel karo cahku iki. Jalukan dek. Nggawa dolop Pak ya. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikelehi. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku Nimas itu ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Oh ngeterne mbake suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. Sing mesra. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek ketok rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Ngene. Kucing ngopi ya, Dik. Saya coba. Lah. Alah. Yayi. Nggih, Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam Pahlawan iki mendembokmu iki. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rum-rum tak senengke atimu ya Yai. Lah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki bambangan kok iso. Bakal tak mulyake Yai. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu wae. Kedawan malah elekno. Elek. Ayo. Yai, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok iso telu wae. Atut.
marai. Mboten Pak, mboten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelenthek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contone Pak. Tapuk ngene lho. Lah, tapuk. Lah nek ngene ki nyelenthek. Lah, nyentek. Tapuk ngene. Nek iki nyelenthek. Lah, iki nyentek napa piye Lah. Napa piye Om? Napa? Lah. Napa iki? Pak. Lah, nyentek ngono. Pak Racik. Pak Care. Pak Care. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Katut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Nyapa lho kowe iki kok cek gawe masker nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Iya. Iku masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untut. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti. Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah dip ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan Ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? Datan ginggang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lah. Datan ginggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan ginggang sarambut. Wis. Ora hup, ora wis datan ginggang sarambut. Cep, ngono. Datan ginggang sarambut. Lah, aman. Nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Hafal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek. Lamang ra iso. Yo, enak. Sawi ra dinggo iki. Lamun adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele itu lho, gregele sae. Gregel. Tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asim. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggan njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Dadi sampean sing gandrung gede lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek yo wajahe nek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene.
Apa tutuk iki, Mas? Sida. Sida asih. Sida asih. Tuhu kok turu lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho Mimi. Ayo. Pindho Mimi hamimi. Oh. Alah. Pindho Mimi hamin tuna. Mimi mintuna ya cik butuh Mimi. Ya. Indo mimilan mintuno. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hana tepi wajib. Wah, alah. Kok kanggo mbok barang iki lho. Nganggo mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Sido asih bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, cahayu Duk Niken. Monggo diaturke. Monggo, ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki. Sing joget khusus Mas Muda. Ayo. Kembang kangen nganti suasana. Lewat kembang kangen iki Jenglengane Mas Yuda marem lho. Nganti nyamplung tulane. Parem. Wah. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku ae nyapa musuh wong wedok Lah kene pas tonyo. kene. Kok yo mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Lara kabeh. Jenglengane. Kabeh. Ana ngogle-ogle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya Ci. Pelekne kowe Malah iki. iki. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Wayah wengi. Rungokno jan. Krime trawe suwe. Ayo kanto meneh. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Aku to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi hutan krime trawe suwe. Ayo kanto meneh. Nanti ngono kunange. Alah, Rapat ora Kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan krime trawe suwe. Ayo kanto meneh. Nanti ngono kunange. Alah, telat.
Sampai telat lho. Rasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo yo mentaram. Yo. Ae Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda. Siap. Urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok cedak Suci ae lho modele. Kono, jo cedak aku. Kacau selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Sak pantes. Suci ki atine resik. Ngawur. Model ya Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora sangumpan, wis meneng kabeh. menang cep wis cep. Kok yo diumpani to. Ya ora entuk nesi. Ya wis bener nesi. Yo Mbak Suci. Monggo diwiti Wasitadi. Monggo. Yo Mbak. Wasitadi. Saking prawi nasis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop. Mbak Suci lulus nya iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Hop, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama bakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan yo iki. Ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar. Ayo. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki Wis bawane. entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Layang, layang. Mayang. Mayan. Wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo.
Do meteng. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyui. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Bang Mekar yo nganaki. Nyuwun, Bu. Oh, TKT njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ngene iki loman, ora kaya kene mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kancane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngono wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan cine tansah dielingke wis watine padha didake. Matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yudha. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, bakune tibane langgam ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak? Kono seleh ping 2. Ora iya, ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Mbok ya dienggo. Nah, ben ketok nek kaya wong. Ha iya. Monggo jaran. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, monggo. Pangkur Rinoso. Tenan no. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya rasa Yuk niken. Ya. Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Ya, Bang. Oh, Trenyo. Kegawa dudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ha iya no. Suwantene Mbak Niken ya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek preskere. Mengelek kok yo nang kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Bu Silpi kalau. Lho, ditak kira-kira wong napa? Dijirut. Arekane wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa. Matur nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Ayo, lanjut. Mas Bayu. Neraka. Men sakarepmu. Karena
panas. Ya ora apa-apa, dimpet ae dimpetan. Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Cepat. Cepat Rafa. Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Lapi dicopot. Lapat. Lah. Wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Ayo copot sik. Maka. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Maka. Nduk. Sumanding si sehmu Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. Aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku iki. Yen bos rina henggal ratri kang mong sliramu Anu. tanan liya tak tresnani lahir Paeke ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kupan sendiri kon selulup. oh iya gitu Ah, sekali ya Bener saya cocok maleres Pak. Nggih, Wis bener apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Mm-mm. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang lho. Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelet, Nggih. sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, karo bledos ya wisan 2 jam. 2 jam. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra HP-an. Kok dagelan digolek tim SAR. Yo, langgam ngenteni, monggo Nduk. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni
Ayo dong. Oke. Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Masak kono ini kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Biasanya sampean matane pikep kok ya biasanya. Mripat pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilike kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya.